Nun sewu Mbak Yu, hobine napa nun sewu? Sopo mancing? Kula awakmu dedek mancing. Nawi kersa mampir tenggen kula. Endi? Omahe ngendi? Anu pun mboten gadah kok kan kula. Lah kok mampir? Au. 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 Enak. Budaya Jawa lo iki masuk deh. Ngaturi rawuh Cak Percil CS. Monggo kangge pakurmatan pun aturi serampat mawon Mas. Monggo dados. Kok wis kuwi lho. Sun Mas. Jogetmu po enak lho Mas. Aku ki adike tukang son lho dikai yame. Awakmu ki? Nggih. Kuwi lujeng dalu Mak Cange. Nggih. Kuwi lujeng dalu Mas Percil sami sehat. Sehat. Alhamdulillah. Meskipun mengkis-mengkis kula luar biasa dalu niki napa malih teng daleme Bapak Kartono. Notokar niki. Lah kok muwalik Pak Kartono. Pak Kartono sekeluarga. Mas ya. Mas Kartono. Mas Kartono sekeluarga matur mbah nuwun. Nggih beteke acarane niku kitanan nggih. Nggih. Kitanane Pak Kartono. Lho putranipun. Putrane Pak Kartono disunatne karo Pak Kartono lho Mas. Lah iya to. Duwike sapa sing nggih sunat? Duwike Pak Kartono. Lah nggih, mriki niku wilayah kula, mriki niku. Kala wingi kula teng mriku, teng mriki niki nggih wonten tamu-tamu undangan nika. Wonten Pak Dewan kalih. Tapi rong ngundang mbuh wong enek ora. Oh sambar Mas Harto yo. Ya iya Mas Harto, Mas Harto kabeh komplit rawuh. Dalu punika acarane syukuran kitanan. Putrane Pak Kartono nggih menika Mas Aktar kalian Mas Raka. Leres. Lagi ngoten to? Nggih, leres Mas Percil. Sing sunat sapa? Aktar karo Raka. Anake sapa kuwi? Anake Pak Kartono. Lho apa mungkin Pak Kartono ndek anak, le meteng piye? Bu, iki lho anak iki lho bojone sapa to? Ibu Tamisih. Siapa jenenge?
Mbahe Bu Ismaswati. Bu Ismawati. Ismaswasti. Alah. Ismawati. Ismawati. Puskesmas. Lah iki lho angel iki lho kok angel iki lho. Bu Ismawati. Wong kula niku pun tepang kok wilayah mriki Macange. Wau mlebet sampun daharan komplit. Apa ae? Dados mlebu wis enek apa ki soto. Terus rawon, sate, empek-empek. Apa enek empek-empek barang Iki rencana. Enake lalapan sian sementara. rumah saku mau ning kono ya eneke bandeng, iwak empal. Nah niku lho. Barang Nika seksine wit enjing niku wiwit saking udang, lele, mujair komplit Mas. Iwak Jenengan mawon sing rawuh rada randat. Mboten ngoten wong kula pun ketwau wong niki disalap teng mriki niku tanglet kula Pak Kartono niku. Yen panggonan dikene-kene iki wis dipasne karo sing diundang. Lah kok iso dipasne? Sing diundang percil ning jero kene ora kodhok tok niku sakne. Mangsa. Berarti dulur-dulurmu ki dulurku ki wonten ki akeh wilayah kene iki wilayahku Lamongan. Ora kowe. Lamongane terkondange apa? Lho, Lamongan iki kondange soto Lamongan. Lalapan. Ning dinding-dinggon wong Lamongane komplit ning dinggon. Mesti gambare apa ki warnane putih layare, enek bebek, enek mintok, lele. Enek gurame basan mlebu enek mung lele tok. Liyane entek. Ya saking larise. Laris kok ning niki jenengan dongane napa sampun wau? Anu damel niki lho. Mpun. Setidake nek kene awakmu lagi pertama iki neh bar bodo awakmu yo ngucapne apa iki wong isih dinane Idul Fitri, dina Syawal. Mbok njaluk ngapura dosamu akeh karo masyarakat lho. Aku tenan anu Macange wisin aku ndek iki. Pripun? Kala wingi niku kula jenengan pun semrap anu piyambak lak poso niku kula niku sok-sok niku Safari Ramadan nderekne Gus Idam. Nggih. Gus Miftah. Terus Gus apa? Gus Muafik. Ya. Terus apa Gus apa? Terus Gus Samsudin. Tutu gak melok aku kowe gak. Jare kancamu kuwi tangga. Lah yo. Niku kula nderekne sedanten. Nggih. Lah pikirku ki yo iki cerita tenan lah iki. Nggih. Pikir kula niku teng desa Safari Ramadan yo ibu-ibu ngono ki komplit. Iya sasi poso. Melok taraweh. Taraweh pikirku ning ngarep dhewe, lah kok aku dikene mburi dhewe. Taraweh ning mburi dhewe, mburiku cah cilik-cilik. Niki cilik-cilik akeh kene iki. Ya bener nak taraweh kuwi ning ngarep iki wong tuwek-tuwek sope ditata wong tuwek-tuwek. Ya terus dipangan ngono Mas. Iki lho Mas jajar kan sop. Aku ning mburi dhewe. Bahasan aku ngene iki lho Bos. Nuwun saya pas ya. Ruko. Ngene iki. Lah kok cah cilik-cilik ning mburi ngene. Cil, nyamuk Cil. Kuwi tenan kuwi. Aku ape nesu wedi. Iki wedi dosa, ora nesu ki anake sapa aku. Ngene iku ya dikandani. Lah kandhani piye? Masa aku bengok-bengok nang masjid. Wong kene pas ngene terus kono, Cil, nyapa kowe Cil? Cil. Lah awakmu terus piye? Awakmu terus piye? Ora penake dadi dagelan ngene iki. Lah teko kuwi mau, teko. Ibu-ibu, Pak sapa? Pak Kar. Oh, sugeng rawuh Mas Percil. Lah ning mburi toilet. Heeh. Ning adeng toilet cah cilik karo meneng ngene. Kondi Cil nguyuh to? Heeh, aku ya ngono. Aku ya semeneng ae wong. Ya pancen profesimu ya ngono kuwi. Iya. Kuwi ya kancamu cah cilik-cilik ngono. Masalahe nanggap ngene iki lak renek cah cilik ora iso lho, Le. Contone sunat iki. Lah ngrawone Pak Kartone nyapa percil sebab ning kene iki. Ya sebab awakmu wis dianggap dulur dhewe to. Sing ngomong sapa ya dibayar kuwi kok. Ora dibayar ora mungkin rene kok. Setidake awak dhewe iku silaturahmi. Lah sepenting dhuwit wis. Oh, iki dulur. Sedulur karo dhuwit pilih abot ndi? Duit. Oh, abot dhuwit. Sampeyan abot ndi? Abot dulur. Nah, minangka wong Jawa kuwi kudune abot dulur. Iki mau abot apa? Abot dulur. Dulur nggih. Bener kuwi. Bener apa? Gelem sampean mulih salaman tok. Lho, maksudnya dulur sing sugih dhuwit ngono lho. Dulur sing sugih dhuwit. Ah, sok-sok sing sugih ora ngerti karo tangga karo dulur. Nah, niku niku akeh. Tapi nek kaya Pak Kartono ngene iki mesti dulur sugih dhuwit ya ngerti karo dulur. Jenenge ngene iki sedekah. Awakmu yo paham. Acara kaya ngene iki nyeneng ning ibu-ibu delon. Iki jane ndelok wayang apa pengajian iso kudungan tok iki lho. Ya awak dhewe rukune wong kene iki. Mergo ibu-ibu wis padha ngerti awak dhewe wis kulino kumpul gus-gus kiai-kiai kuwi mau. Oh ya ngono ya, Le. Nah, dadi awak dhewe tapi mriki kompak saestu kok Masange. Kompake melebet jebleng. Nggih. Pertama tanggapane foto.
Laras. Foto sak keluarga. Sopo ae? Alah digoweret rene aku. Tapi kan ayu-ayu tapi ayu apa? Mbak-mbake mau le perawan-perawan sing tuwek loro ngono ora. Ora sembuh omongne ngono kok sembuh omongne iki. Bandel bos sapa? Walaupun tuwek-tuwek tapi kan wangi-wangi. Wangi apa? Enggak mau ambune Rexona. Remason, apa ngomong Remason kowe? Kowe apa ngomong Remason? Iku sing tuwek-tuwek loro mau kuwi. Kok rumah aku awake dhewe lek iki hibur. Menghibur. Sing penting dongakne bapak tuan rumah. Pak Kartono kowe dongane apa le? Dongane apa? Muga-muga ya tambah rezekine saya lancar, tansah barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah samumbarange, barokah keluargane, tansah diparingi panjang yuswa sing barokah, sehat wal afiat. Muga-muga putra-putrane dadi putra sing pinter, saleh, migunani tumrape wong tuwa loro, nusa bangsa, negara lan agama, mituhu marang rama ibu dlawah guru. Muga-muga kanggo sapa wae tansah apik samumbarange. Iya. Lan sing rawuh ning bengi iki muga-muga panjang. Siti ae ora usah. Donga kuwi brol sekalian. Lah macange lho donganmu sithik tapi anu apa ki trenten nggon-nggon anu kewajibane ki enek. Paham ora kowe? Lah awak dhewe iki kadung donga. Ya sing penting awak dhewe sehat, duwite akeh, selesai. Wis kuwi tok pokoke. Ya karo ngucapne selamat hari raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kembali ke fitrah. Nah, lagi kosong-kosong nggih Pak nggih. Kosong-kosong. Niki kula tepangaken sebab dulur-dulur niki saking Jawa Tengah sedanten ta. Jawa Timur. Niki Jawa Timur. Jawa Timur. Sing Jawa Timur pundi niki? Niki 1 2 3 4. Niki. Jawa Timur ning sisih kulon, Mas. Kulon ndi? Jawa Timur sisih kulon. Dadi mepet Jawa Tengah. Nggih. Tapi tesih Jawa Timur. Jawa Timur iki sedanten. Nggih, danten. Tang kula anu kenalan pareng kalih. Pareng Oh, monggo. sama nesu. Ora ngapain. Alah sama dalang gampang nesu. Ora ya ora Mas ora. Nggih, sang mriki nggih. Ane niku ibu-ibu nggih tepang. Sinden kok macake ayu-ayu carane macak pripun ngoten lho Mas. Nggih. Cak percil yo niki lho senengane kok kaya ngono anggere wong wedok sing mening sithik kok langsung kudu dijak kenalan dijak salaman. Aku ki memperkenalkan diri masyarakat penonton itu biar tahu. Paham ora? Bareng asma sinten Mbak Yu. Nggih. Ngagem. Anu nggih, emang radi anu nggih. Nggih, nuwun sewu Mbak Yu, bareng asma sinten? Nggih, radi. Anu kedah loading sik. Oh, loading. Lobet le kudu dijas bejan gitu. Bareng asma sinten, Mbak? Dalem Novi Mas Precil. Novi dalem saking pundi nuwun sewu? Kula saking Solo. Oh, Solo. Tapi sering teng Jawa Timur nggih? Insyaallah. Oh, nggih. Arep entuk Jawa Timur to. Oh, ngoten. Nuwun sewu Mbak Novi sekolah napa sampun kuliah napa sampun mantun? Pun mboten kuliah. Oh, mboten kuliah. Tasik gedabel napa single? Single. Kok single apa gedabel? Gedabel duwe pasangan nek single dhewe. Oh iya. Single nggih? Single. Oh, iki lho single dagangan iki mau lanang iki. Lah iki lho single contone pecah kaya ngene iki lho. Nuwun sewu Mbak Yu, hobine napa nuwun sewu? Sopo mancing? Wah awakmu dede mancing. Wong wedok mancing perkara apa piye kok? Nuwun sewu hobine napa nuwun sewu, Dek? Shopping. Napa? Shopping. Alah wis. Apik Pak, blonjo. Apik dikulmu kuwi wong lanang bosok musuh iki. Wong wedok sing ngerti omah-omah ya ngene. Alah, lha iki mbok belanjani pira? Saulan 5 juta. Wah, ora duwe apa-apa kowe mangsamu bosok wong lanang. Minggat iki, pinggir. Niki daringane bocor niki. Oh, gak kena, Bro. Wis gak kena. Amit nuwun sewu. Nomor kali nuwun sewu paring asma sinten, Dek? Kersane tepang menika. Nggih, kula Fafa. Oh, Fafa. Fafa napa Fufu Fafa? Fafa namung Fafa. Ora nganggo Fufu. Mboten. Ndadak ngisi chip barang kok. Nggih. Fufune alah. Daleme pundi? Kula Medio. Oh, Medio. Gone pecel. Nggih. Pundine bagi? Kidule. Oh, kidul. Nggih. Arep muni kidele ngono. Ora. Kowe kulino basa kok. Ora. Kidule bagi. Kidul. Asli Medion nggih. Nggih. Oh, nggih. Pidalem Medion nuwun sewu hobine napa Nduk Cahayu? Kula hobine ngetap oli. Oh, Masa wedok bengkel. Anu macange niki jane sinene sampean apa nyambi bengkel apa piye ngetap oli. Mas ngetap oli niku napa?
Ayo Ganti oli niku lho. Oh, ganti oli. Nggih. Oh, bapak bengkel. Nggih. Oh, ngewangi bapak. Nggih. Ini. Berarti wong wedok sing apik, Pak. Oh, apik apa iki? Kerja keras. Ora iso, lambene lunyu, cekelane oli. Oh iya. Ah, daringan bocor iki. Salah kabeh to. Daringan bocor. Nah iki lho apik, Pak, mesti. Iya, lek disawangi to kok mripate blalak-blalak. Blalak. Ya. Bareng sama sinten, Mbak? Nggih nderek tepang nami kula Neha. Nah. Neha. Oh, Cina lho iki le. Oh, turunan Cuilang Tong ya iki gitu. Neha nggih. Neha Ma. Neha Ma itu ya nggih. Nun saya Mbak Neha pit dalem sang pundi? Madiun. Madiun. Nggih. Celaim nika. Nggih. Sampe Madiun. Ketoke nak Madiun kok langsung ngapal. Nah, aku tahun-tahunan ning kono mangsa muncar ruban sing cekel aku mbiyen. Nun sewu Madiun nggih. Nggih. Nun sewu. Hobine napa Mbak Yu? Menyapu. Nyapu. Nggih. Seneng bersih-bersih, Pak. Apik Daringan bocor niki. Lho, anak do patu minal iman. Alah lagi gampang ngresikin ngentek nih dhuwit wong lanang kaya ngene iki. Gak iso, gak iso. Oh, resikno. Nyapu kok ya daringan bocor kuwi. Daringan bocor. Bareng niki sing sekawan bareng asma sinten, Mbak? Nggih, kula Iva. Iva. Nggih. Pit dalem sang Madiun. Nggih. Mediune pundi? Dagangan. Dagangan. Wis ora usah ditekokne le. Lha nyapa kok sore? Dagangan iki dagangan bolak-balik didoli no. Suarane Mas Le. Daringan bocor. Bocor. Oh, bocor. Terus gak enak sih. Kok bocor kabeh? Bareng asma sinten, Mbak? Hobi menyanyi. Alah. Iki malah ora bocorne. Urung ditekoki apa-apa hobi menyanyi. Justru malah wong wedok sing cepet ngene iki urung mbok takoni langsung jawab. Iki akhire mulih ora langsung ning Madiun, dicelokne Pak Purnomo pedhot. Maksudnya cepet ngono lho, Pak. Cepet apa ya kecepetan ya bosok kuwi lele kok. Lagi mbok takoki nama langsung jawab hobi kuwi lho. Hobine apa, Mbak? Pidalem sang pundi? Madiun. Hobine apa nuwun sewu? Menyanyi do, menyanyi. Yo wong nyanyi jublek sik lho Teko ae, menyanyi, menyanyi. Aku ora tekok. Asmane ngono. Iki nakal iki. Iki nakal pojok dhewe sing nakal sing tok-tok kuwi. Lah awakmu apa apal karo sinden iki kok? Ya apal iki. Iki larane gedang ini apa mlaku ning kene. Wong ki lak luwe garek mangan ning kene iki. Oh, tujuane kuwi to. Tujuane ning pojoke sebab enek panganan. Berarti senengane mangan. Iya sindan-sindan ngene iki kan resik iki rene apa-apane. Njajal engko jam 2 jam 3 iki jerone apem, dadah, jenang kuwi. Masamu kuwi aku ngerti sebab bojoku sindan. Menjaga kebersihan. Jaga kebersihan apa ya ning omarane apa-apa kuwi kok. Nuwun sewu Mak Cange. Niki sampun kula kenalan kalih teman-teman menika sinden-sinden. Lah niki wayahe njajal. Jajal apa? Suarane no, Bro. Oh, Mau kan wis oke. Iki kita coba. Niki nuwun sewu lho mboten napa nggih? Mboten napa monggo merdeka mawon. Nggih, niki kalih musik napa kalih niki Ndin? Derek. Lah jenengan apa derek kula jenengan niki. Sik to. Niki pun dikawekane saking awal. Nggih. Gamelane disiapi. Nggih. Musike ya disiapi. Wah, kula regane napa? Jelas panjenengan rawuh, kan. Aja nganti nguji wanis, pokoke kanca-kancane tak siap kabeh. Wah, lah niki napa nggih? Bolok-bolok kula sedanten iki lare-lare. Apa iya to? Lah iki grup. Iki grup ya grup yuk ini bocah. Maksudnya grupmu ngono lho. Grup ya grup yuk jajal coba ya. Minor. Kakak 1 2 3 4 5 hadap sana semuanya. Lho wis ket mau mati prono kok mbok kon mati prono nek. Iki jajal antara iki kekompakan iki karena kekompakan ibu-ibu yang di bawah. Nggih, mangke saged kompak nggih nun sewu saged apa mboten? Oh iya para, ini ngisor lho kompak apa nih sama kompak praisin sama ini dulu. Nah, coba. Mosok sampai kalah karo mak-mak. Jadi kayak aku ya. Kari manis, aku yang manis nambyai kula. Coba itu, saya. Oke ya. Set, set, klik. Kuwi termasuk joget tokrok kuwi to. Tokrok ndasmu TikTok. Lah kuwi lho. TikTok tokrok. Coba ayo. 3 2 1 alon-alon sih. Kari manis. Ayo sing manisnya silang opo sih. Ayo kesepakatan piye? Ayo coba gini terus silang munyer-munyer ini. Oke. Asik. Ini coba, ini kekompakan teman-teman ya. Kari manis, kuryang manis nambyaiku. Wes yo wes handi pikir apa kerasa balik kari manis kurang manis nambyai kula
Wis yo wis hang dipikir apa kerasa. Tepuk tangannya mana yogo-yogo semuanya. Ini sudah yang kekompakan yang sangat luar biasa. Sindene. Kowe milih kompak ae apa kompak iki? Yogone sik no. Yogone sik dijajal no. Aku ora percaya. Jajal yogone sik. Iki lah yogo iki aku ora percaya. Yogone mesti yo iso. Sindene lho sok kompak. Ngene Pak. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Ya, oke? Ya. Ketoke aku gak yakin yo gini. Jajal. Ora yakin aku lah yogo. Lah iki aku sik yakin. Aja sampai kalah karo sing dhuwur kene. Wong lanang-lanang aja sampai kalah karo wong wedok. Oke? Oke. Ayo. Anu Mas, syutingin Mas. Syutingan. Syutingin lagi ilang ini. Lah iki ngerti. Kayak loh, pojok. Awakmu ora masih yo sepuh ngono Mas. Ya oke. Nggo ibu-ibu jangan sampai kalah. Ibu-ibu jangan sampai kalah. Ayo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wis yo wis, hang dipikir apa krasa. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk teman-teman. Ojo nganti kalah ibu-ibu yang di bawah. Nun sewu lho Mas Aki nggih. Padahal biasane kekompakannya ada. Niki ibu-ibu yang di bawah. Ayo coba. Lah yo gerang-gerang tuwek-tuwek iso digarap tak cilik gelem. Ora ning ngono lho, iki jeneng kesehatan kan seperti ini. Oke. Guyon, seneng, refreshing golek hiburan. Oke. Kari manis. Ayo tangane. Kurang manis nambahi gula. Kudung biru ndelok ngene ra roh. Tangane ngene sik lho. Ning pipi terus ilang. Kudung biru toleh anake nyapo iki. Ya coba gak apa-apa. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wis ya wis, hang dipikir apa rasa. Satu lagi. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Ampun, nadane coba minor. Sik to Pak, iki mabar ibu-ibu, bapak-bapak lho, Bapak. Ora mungkin bapak-bapak isine mancing sesudian. Lah jebule kompak Mak Cangkik. Warga mriki niku insyaallah wah kompake luar biasa kekompakane nggih. Niki dijak joget saged, dijak napa-napa saged jebule. Ploso Wahyu kene iki. Apa? Ploso Wahyu. Apa nih? Iki Ploso Geneng. Ploso Geneng iso Wahyu. Disone Ploso Wahyu. Oh iya wis bolah sore. Wae ploso ngono iki. Niki tak kula nyobi kalih. Ini sama ini. Ya, gini, Mbak. Kari manis, kurang manis nambahi gula. Wis ya wis. Kurang manis nambahi gula. Wes ya wes, aku pengen apa karasa. Mbak Yu, niki namung intermezzo lagune kula manut jenengan. Cobi apa? Mau nyanyi lagu apa? Bisa aku. Alah, aja cedak-cedak. Ya kok iso muni. Jebul Mas Percil ganteng jare je. Lah opo? Ngono kuwi rupamu kaya bandeng mangap. Mas
masamu kecantol listrik kok bandeng mangap lho. Lah bandeng lak mangap dipakani lho obok-obok. Masaku. Apa Nduk Sayu? Ayo lagunya apa? Lestari. Apa? Lestari. Lestari. Ya. Lestari. Beto. Lestari sing anyar iki lho. Coba. Gamelane sepiro? Sang patih Sikrono Arep budalan mau piye? Apa budalan? Coba aku pengen satu dulu ya, Pak. Sang Dewi katon nglam-nglami hamba barwawangi suaranya saya, Pak. semi karo antati krojokan Iki lho jajal saiki lho. kadung kowe enak lho lagu Amur karo Mas Sawu. Iki penuh penghayatan. Nuwun sewu macange kula lak tembang kok mboten damel penghayatan. Kula mboten cara awat ati kula niku mboten pas ngoten lho. Harus. Bawa ekspresi, bawa yang gimana coba yuk. ya didone ekspresine piye. Coba. Sang Dewi katon nglam-nglami Oke. Panjang kapi tresna. Un. Kang awakmu le muni hut kuwi lho Nyapo. mung kaya prapatan Jenggok. Loh, tapi luar biasa loh. Penghayatannya bagus, suarane apik, ora nguciwani, nadane ora mbleset. Oke. Ning lak karo goyang ngurung tentu. oh karo goyang bareng Coba ayo. Sang Dewi tang tang hamba parawawangi tung tung tak dong tak dong ya coba aku pengen ayo kudune iso lho kudune alah tak rapi kapok emoh senengane kok iso iki lho ayo coba kayak gini gila Mbak dolan aku sang Dewi katon lam tung tambah parawawangi tung tung tak dong keyboard aja pakai keyboard aja ayo coba alah guyu alah iki opo ya tanganmu ora nuturi ya nuturi amin lu saya lho Pak Cakek niki urusan kula lho nggih mriki nggih jenengan debok lho nggih oke digaris sakmene rene iku bagiane awak pripun niku jenengan mriko niki kula Nggih, wis kono-kono wis. ngene sikilmu ono oke rada ndek Mbak rada ndek iki rada mundur masuk ayo sang Dewi ayo aja guyu alah guyu percaya guyu Pak ketoke kok pedas ya Pak iki kisah ayo kaya sing ora tau serius kowe masalah kaya sing ndek wingi lho ya oke rada ndek kenden Pak niki klepet dol Pak iki lagi pertama oh iya urung ngerti kudune njaluk diwarai oke mike iki dadi ngene lho sang Dewi ganti tanjabar mewangi tung tak asik Oke, siap. siap oke apal ora alah aja guyu kancane akeh lho sammu guyu ning kancane malah ayo 3 2 1 ayo 3 2 1 ayo sang Dewi katon nglam-lami. iya Babar mewangi semi. alah Piye iki? Kayak iso balik. Iso balik. ya ampun rada kendoni Pak Pere Pak rada kok langsung balik susi ayo kamu sekarang ya coba ayo aja guyu kancane tok sikilmu ndi iki angel-angel ora angel nanti nek pertama ya angel pertama tapi wis lama ya selama penak opo ya sang coba Sang Dewi katon nglam-nglami hamba barwawangi alah aduh maju aja mbok iring-iring ning ngene piye to oh sampean madhep rene sampean tebok sampean tebok
Iya. Sampeyan mriku mawon, ampun mriki. Niki urusan kula niki ngeten niki. Maju aja miring. Miring ya sing mburi ra marem no. Ayo. Penak miring. Aja, ayo. Sang Dewi katon lam-lam ambabarawani sami Dalange ngelirik, dalange ngelirik. Kok malah dalange ngelirik? Wah, iki bahaya iki larang ini. Nah, wis. Sampai ngono ae pokoke. Bahaya. Ini gak ngono dilirik. Lirik tok eket mau. Nuwun, terima kasih. Nggih. Ya ayu-ayu apik-apik nembange ya penak-penak. Macange saestu niki pun mboten rugi kula niku sakniki. Ngoten. Niki larek kali niku sinden-sinden niku anune niku swantene sae, vokale nggih sae, jogete iso kompak. Sing toko anune barang yo maksudnya piye? Anune. Maksudnya iki lho penampilane. Penampilane. Sing jelas to. Penampilane anune niku Alah. yo anune penampilane ngelirik kelentu kula. Maksudnya penampilane ngarep kula ngoten. Nah, performnya itu bagus banget. Niki sakderenge niki mangke kula lanjutaken sinden-sinden. Kan tesik wonten bintang tamu niki kathah dalu niki. Oh, ngoten. Nggih. Niki wau Happy Asmara. Rene, Pak, Rene. Mriki. Namung WhatsApp kula benjing badhe kepanggih. Oh, Lah terus akeh kuwi lho sapa ae. Lho, Mas, pirang losin. Iki kok enek loro. Rong losin. Oh, rong til. Rumah saku nak ono 24. Loro artis kondang-kondangnya Jawa Timur. Nggih. Niki lak niki sakniki sing kula dalaken sakniki. Ini khusus wilayah Jawa Timur dulu. Oh. Mari ngono engko ditokne. Niki wau Mbak Silvi. Ya maksud Silvi Kumalasari. Oke. Rawuh ning kene. WhatsApp aku sesuk ape ketemu. Gusti Allah. Nggih. Mung WhatsApp tok oleh. Niki di anu sakniki man nggih. Mboten napa nggih. Nggih, monggo. Yuk, aku njaluk spote, Cok. Spot sembiarang sakarepe sampean. Monggo kersane sinden ingkang mriku mangke ditata jalannya karena sinden khusus ini enggak iso mlaku le. Lho, mosok ning Kok ora iso mlaku? Kok ora iso mlaku mosok ngisot, Pak. Kaya suster. Enggak mate lak lunyu-lunyu angel lho, Bos. Oh, kulino ning nganu ibu kota. Selamat malam. Itu. Suarane nggih. So enak suarane. Adik. Iya kakak. Santen kata lho. Iki penting bocah sik cilik, niki SMP. Bisa minta nadanya ndak? Lho niki, omongane ngoten niku lho. Kalau apa iki matur kula sik urip niki. Jarene iki artis ibu kota. Nadanya apa, Dek? Anggur merah. Anggur merah. Kowe jane apa nyanyi apa mendem? Maksudnya AM lho. Aminor. Oh, Aminor. Aminor. Coba. Suaranya saya. Itu sudah Kakak, Adik? Iya. Wes lho. Aku iki tukang tambal ban. Oh, ya Allah. Rumah saku nek menawa lagu Gusti apa? Pancen aku lagu iki apa kok aku iki tukang tambal ban. Loh, tapi lagu. Oh, enggak apa-apa. Terus Adik. Uripe. Tepuk tangannya mana? Ndak usah tepuk tangan. Kenapa sayang? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Iya. Barang. Ganti aja lagunya ganti. Loh, ganti nek. Ganti apa? Jaluk apa? Masih nadanya sama. Selendang biru sing ana ning pundak. Kasih jalan ibu, kasih jalan. Kasih jalan, Ibu. Bocah yang cilik nanti jalan sama kapot. Tanpa warna. Amit nggih. Wah, lagu wedi lho lele. Endi ta? Lagu iki Urung ketok nih. lagu wedi jarene SMP. Urung metu lho. Lah kaya ban serep no. Masalah. Suarane. Ya kan sehat, Mas. Lah ngono kok suarane cilik. Suarane cilik kok jarene Pak anu kok SMP. Iki ya kantin lah iki. Amin iki. Oh, ibu kantine. Kantin SMP. Aku naik. Yo naik. Jeplok ndak? Enggak aman iki sudah Aman. Aman. Amit nggih Pak D Medot. Nggih, pun monggo.
Ki apa lho sing? Lah yo pas karo awakmu to. Suasana lho cah. Iki lak nesung mangan kabel bocah iki. Masa biaya. Selendang biru Oh, mesti ngono kuwi lho sosok ngombe obat asam urat. Mesti ngono kuwi, gorokane asam urat iki ya. bareng rasa tresnaku. Ini suatu alangkah baiknya biar dia itu nembang dulu. Oh, yo manut sebelum kita berbahasa basi. Ndak usah. Nyapa kok ndak usah, awakmu iki sinden dadine yo nyanyi. Ya ndak, kenapa cangkemmu tadi kok muni saya kayak sapi? Nah, kuwi lho, salahmu kuwi lho. Aku itu bukan cangkemku. Lah terus Kuwi lambemu dhewe sing ngomong Ora, Mas aku iki kok lha iki lho delok wah sinden kan lurus kaya iki lagi punuke kaya ngene terus piye? Kok masamu? Lho ngene iki malah esuk idola dak ora dibelah wong iki masamu. Lah yo malah apik to, Pak. Ngene lho, Nduk, Cahayu. Niki teng daleme Bapak Kartono, paham lho? Oke, iya. Pak Kartono nyunatke putrane. Nyunatke Niku Bu Ismawati. kalih Mak Cange. Oh, nggih. Acarane kene kudu sing apik, aja nganti ngisi-ngisine aku. Njaluk pelok apa slendro? Slendro. Slendro mawon Mas, slendro. Kersane anu, Leres. mriko kalih mriki kersane imbang. Iya. Wong sak dasare ya putra seniman kok ya. Matam. Ya sing Kowe lho, wah kok rono. Lho kok kate rono kok iso mbok ndek wong dalane ombo? Nah, awakmu ngalang-alangi sinden kene kok. Iki nembang napa-napa all round. Betul. Lare niki. Berarti sarwa iso. Iso. Ndek ngenane. Ngantem bataku tanggane pinter ora ukur. Pak kuwi pendhot kuwi berarti, Pak. Ayo, Nduk. Nembang Banyuwangi ora apa-apa, ya. Iya. Dengan karakter yang berbeda, coba. Iya. Nek omongan apa ngono kuwi to? Iya. Iya. Nyongo apa anu? Nyong apa manyura? Mulemu. Nyongo apa manyura? Nyongo. Iman. Cai. Mak. Ngece iki lho, ngece. Laten iki lho ngece. Ngece. Sapa ngece? Oh, sampean karo pandhe kene wong guyune dipongor karo iki. Hati-hati sampean. Sampean peladen ya. Wis gak ngekeki jajan ngece. Lah mau sing ning ngarepmu apa? Ngarepmu apa? Endi? Mau. Iki kok Ono kok komplit to e. Mbok entekno kabeh. Coba. Yo! Kok sak ngono? Riko. Yo enak-enak yo teh alon-alon hang penting kelakon yo teh hop. Yo. Hop. Iki seneng, wis seneng karo suaramu. seneng terus guyune sangat bahagia ngono lho. Mau. Wong latah seneng. Hangat son jalo menana. Enak-enak nonton. Yo. Golane tok. Yo. Asik. Ya mak, dul ngono langsung krasa lho, Pak. Iya no, gajah Iya, tok iya. lele. Adane gajah. Ngawuri punel ngerti yo. Wah, punel. Oh, ala kowe sak mobil entut gadeke ra ukur. Aku iki maskote kene lho. Maskot apa? Lah paling batik dhewe sak mobil entutmu lho, kok maskot Maskot apa? apa? Bandeng. Oh iya. Oh, bener mangan Ngomong kuwi mau nek lho. nuwun sewu kon lek ngomong iku ditata perkara entut mambu-mambu. Kan Lah, wis tak entutmu mambu. duduhi carane. Carane apa? Carane ben Cek gak mambu. Cek gak mampu ya apa? Dinget. Oh iya. Heh? Iya. Entut kok dinget. Ora apa-apa le, ora apa-apa. Kowe tak dijamin mutah-mutah kowe nganggo kuwi tenan. Terus ne. Lho ya kon sih. Sun welasi. Pak, Jane kudune lah karo iki, ora karo
apa karo kuwi. Setidaknya awakmu ya harus romantis ben chemistry-ne itu dapat. Ono iki bos, aja ate macem-macem. Ya mong riko hangsun sayangi. Besok sampai saiki ya cintaku setengah mati. Jarene enggak penak sepocok. Gak sandut. Sing ndut kuwi sing ndi sing ndut. Oh, matur Mbah nuwun Mak Cange, jebul akeh pisane wis ketok gathuk. Nah, ngeten iki pun jodoh mangke lak teng Sragen teng Klaten lak badhe wayangan njenengan telepon kula mawon. Insyaallah. Awakmu siap? Siap. Nek ning kono. Sampun kompak nggih, Bos. Iya, kompak aku jan matur nuwun karo awakmu, matur nuwun karo Mak Cange. Pak D wis tenan aku wis sesuk-sesuk nduk Cahayu. Sesuk wis sesuk ndi? Mbesing jenengan pundi? Sesuk nggih. Ya Bali mulai. Lho, Mas mboten Tanggapan tepundi ngoten lho. Lah bensin mboten wonten. Tanggapan tepundi? Sesuk ndi kowe? Ya melok sampean ngono Lah, lho. aku ora nang ndi malah aku ning ndi. Aku nganggur. Aku lho nganggur. Masa yo renek tanggapan iki lho, Bos. Nek tanggapan ning ndi? Lha jadwale wingi? Jadwale ndengi bangus tanguskan. Waduh. Pak, kula nderek jenengan benjing. Jenengan Tanggapan Pak tepundi? D. Lah aku sesuk mulai Sragen kok. Sesuk kono mulai Lek, mantuk Sragen tanggapan teng Sragen to. Nggih mesti. Kula nderek. Nusul jenengan mawon Kula Pak nderek D. jenengan mawon. Ya ampun ana sindan kotak. Tok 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 tok. Tak tak. Si Tanjung. Jom. Iki lho karo Mas aku. Iki lho karo Mak Cange. Iki lho karo Mak Cange. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih. Bulimbu. Allah. Nggih, anu pripun kabaripun panjenengan? Pun dangu mboten kepanggih. Nyatra tau ketemu. Nyapa to, Pak? Lah pikirku apa jebul bantal. Kene iki sik matur karo anu Pak Dalang melah dolanan. Lah iki asli lho, Asli apa nek bokong jintul ngene kok piye nek kon. engko tak paringi. Wah, Pak nih. Sing gelem ya sapa? Tak lewek. Iya, weri mati Pak. Injih, anu sugeng tetepangan Mak Cange. Jenengmu sapa, Nduk? Kenalke. Dipun tepangan. Tak kenal Makata. Tak kampleng. Sayang. Tak sayang. Kemarin kan sinten, Nduk Cahayu. Nggih, kula nyiliti Mak Cange. Kok nyiliti? Maksudnya nyiliti sapa? Nyiliti Mas Medot. Mas jenengmu ki lho sapa? Litiana. Oh, Litiana. Nek ngene iki wis ngagem busana kebaya ini kan aku nek wedok iki celuk nyi to, Mas. Umpamane ngene iki. Anu Mbak Uun ya nyi Uun. Probo. Mbak Probo ya nyi Probo. Awakmu Liti? Nyiliti. Nggih. Mbak Nyiliti. Mbak Liti ya, Mbak Liti ya. Aku nyiliti Pak Kartono. Nyaput kok Pak Kartono. Lah piye lho Pak Kartono iki karo aku wis plek to, Mas. Pelayaran kok plek karo awakmu. Aku ki sadurunge berlayar, dhisik kenal aku, sadurunge kenal karo Bu Iswati. Mosok. Lho piye to, Pak? Kartone sapa nguwok lho dhisik iki. Terus kowe kaya ora nguwok. Nguwok kuwi ndi to? Kok iso lho? Nguwok iki Bang apa kuwi apa? Kuwi nggon jual beli, Mas. Aku ning kono ya bakulan. Bakul apa to, Nduk? Lho bakul kroto. Pakan Kroto iki pakan manuk. Manuk sapa? Manuk Pak Kartono. Saku, Dik. Nggih. Cahayu. Aja guyon to kowe mau. Guyon to awakmu. Boten. Yo ngaturke apa ngono to? Nggih. Iki sing dina Sawal, ngaturke apa sepiro? Ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon warga masyarakat Ploso Geneng nggih. Ploso Geneng, Desa Ploso Wahyu, Lamongan kene ya daerahku to, Mas. Roh kaya kene. Gapal kene iki kok iso kene iki Presiden Jawa Timur sapa takono aku. Mosok Awakmu apal? Takono aku. Lah iya sapa? Lah iya aku ya takon awakmu padha ora ngertine kok. Mas aku nak ngerti sing latih Lamongan iki awak. kondange akeh. Akeh Mas Tayub kene. Lamongan apik-apik. Wah, apik. Kene iki panganan ya soto. Soto. Soto kabeh Ya masih terkenal lagi soto Lamongan. Ya, soto Lamongan. Ya. Kamu mengaturkan apa untuk adik? Untuk adik yang dikitankan. Raka dan juga adik Atar.
setelah dikitan semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi nusa bangsa dan agama. Iya Dayu ya. Mergo sunat ki wis ngarani SUNAT. Apa arti SUNAT? Suci untuk kaum laki-laki. Untuk laki-laki itu suci. Nantinya akan suci untuk laki-laki. Akan suci untuk laki-laki. Tetap suci untuk laki-laki kalau masaku. Oh amin. Suci. Ya apalagi yo kitok lho Mas. Yang lain toh. Yang lain kok. Ya muga-muga iso anu dadi wong sing sukses. Amin. Ngungkuli bapake. Iso ngungkuli bapake. Taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapa iso dadi wong kondang. Wong dhuwur. Wong dhuwur. Menek apa, Nduk? Menek tower. Ya ngono cepet ngono karepku. Iya iya. Awakmu ya tau sunat. Lho piye to? Lah aku dhisik iki anu ngono kuwi lho. Sunat. Bagian ngethoki ngono kuwi dhisik. Tapi sunat. Aku. Sunat ora? Ya sempat sunat Mas dhisik. Sunat kok sempat kuwi lho. Sunat to maca kaya ngene ngisi-ngisi kancane. Dari wedok. Mas yo wedok iki enek sing disunat. Berarti tau ngetok. Lho piye to? Omongno macange. Macange. Kula niki nggih riyen nate nyunati apa lari-lari ngoten niku. Kan sing model saiki kan enek sing gawe gunting. Sosok nganggo ngono kuwi sing anyar iki laser. Nek sing tahun 2020 iki langsung luwih modern. Cahaya. Piye? Oh, ndamel remote. Sunat atau remote? Saya lagi Terus model piye? Remote niku kan niki kula biasane sunat massal ngoten niku. Langsung kiwa kene cah 10, tengen cah 10 jejer baris. Terus langsung ke wadon, langsung kula penyet langsung tel. Niku cara remote, Mas. Model saiki iso Wis kok lakoni. Wis tak lakoni pas tak akhir lah kok untuk separuh lampu mati Mas. Lah terus piye solusine? Tak penyet gak kena-kena bareng lampu mati. Wah terus urip. Sing separuh urip to, apa wis kongslet to Mas. Iki dadi enek sing sigar, enek sing entek. Yo hati. Enek sing nunggoni lek katut entek. Masa bapake ora mesane mboke karo bahasaku cerita khayal. Apa enek? Ceritane mbok sing real saja. Khayal kowe iki khayal. Lah piye to lek kene iki rumah sakit repot dagelan khayal iki. Mas Naryo derek. Lah iki Mas Naryo to. Kan iki Mas Naryo niki. Kenal to? Lho piye to iki gendaanku to Mas. Lah Sadurunge entuk karo Mbak. Kowe iki sing pakan anu sing rumah Mas Naryo. Sik jaman ning Medion jeleput Mas. Masa Piye to? Sadurunge karo Mbak. Alah aku sampe rako bergaring Mas. Yo wis jane wong wedok bakul cilok kok iso rako bergaring. Monggo Mas Naryo iki garwane Mbak Uun. Lah iya. Dan dhisik iki anu to Mas. Anu aku iki diduakan to Mas dhisik. Terus ceritane ning aku dhisik iki aku dinep ning anu hotel Merdeka seminggu aku dhisik. Oh cedake mall. Lah diapakno? Ora diapa-apane belas Mas. Seminggu iki? Seminggu akhirnya aku mbayari hotel to Mas. Kayal nah aku gak percaya karo awakmu. Kowe mesti ra tau percaya lho iki mesti. Tak klewi kayal iki. Nembang. Nembang kaya Mbak Prabowo mau. Angsal nembang napa mboten niki macange? Pikantuk monggo. Pikantuk. Niki saking Kilen napa saking pundi karawitanipun? Saking Kilen danten. Oh, nggih. Gamelan, wayang pengrawit. Weh, komplit saking Kilen nggih. Sak disele barang ing kula. Komplit lho Mas. Mangke nek saged mani mbok nawi kersa mampir tenggen kula. Endi? Omahe ngendi? Anu pun mboten gadah kok kula sak. Kok mampir? Ngono kok iso tawa. Ya padha ning dalane lho Mas mampir ning dalan. Tuban menika asline kula Tuban. Nggih. Tubane tidak sayu. Ya anu Mas, ngebum. Iya wis gone. Ayo. Wis selindro apa pelok ayo. Ya aku nek iki pesinden serba bisa ya pelok selindro ya iso to Mas. Apa enak pelok selindro. Macange ya ora mungkin enak to pelok. Mboten sakit to macange. Pripun? Pelok selindro mboten sakit nek dicampur ngoten. Lah nek mampu monggo sih. Ya lek mampu monggo. Silakan. Sampai lek mampu tak gasmu. Ayo. Yo ngirim. Ayo. Ya aku sih ora mampu. Timbangane aku dasku. Lah awakmu yo ngono kok pelok slendro umume nak pelok slendro. Niki Mas. Iki apa? Apa sebab rene? Slendro Mas iki. Iya. Kan madhep rene slendro. Ngerti lho Yohan. Ayo. Ini slendro. Pelok. Terus selentem. Yalah. Udah gila. Ondol. Terus komplit lah ndak dae. Ayo. Wagelan. Ono barang. Nggih.
Malah jegok. Dehem aja. Lah kaya ngono lho. Iya Cahayu. Deme kaya mboke. Niki nyuwun ingkang klasik napa ingkang rekreasi, Mas? Kreasi. Rekreasi jalan-jalan. Kreasi. Nek klasik ya klasik, nek kreasi ya tak tembangne kreasi. Klasik lah. Klasik ya, Mas. Ya, mari kene agak kreasi karo teman-teman yang belakang, ayo. Anu niki ular kambang angsal nggih. Saged nggih. Kowe nyanyi omong. Lah awakmu kok Lah aku ki nari dalangi. Takon mau. awakmu cah Udarane aku ra iso, aku lah ya nembung. Takon pisan kas takon nembak wis suwe. Lah yo cah enem kok ular kambang yo ngerti lho. Yo ngerti to Mas, ket cilik aku wis latihan jom ning ular kambang, ular keket, ular jeruk, ular geni tak pangan Mas. Oh ular-ularan tok. Larang kembang cundukane pacul goang. Coba. Anu ditangkleki Bapak pripun? Bapak Sandirono. Ken mampir. Wis ra ening tekon. Ken mampir teng Magelang. Ya cakepane sing piye awakmu? Lah mosok ora oleh to Mas, anu cakepan ngono kuwi. Yo ora oleh. Ku Dia cakepan dhewe ora? Iya. iki cakepane mbae lho. Ku coba melempar. Laras kok budi men to. Yo lambemu sing nglokor. Kita iki mlebu lah Jawa Timur dadi mekar. Alah opo enek. Yo ora yo cakeme kuwi. Ayo ku coba melempar manggi manggis aku lempar mangga ku dapat aku coba melamar gadis janda yang aku dapat palapa. Mas, kok palapa? Enak lho Mas. Gamelan kaya ngene kok palapa. Tel karo sing ngendang. Jamane dian Blantak. Mas Nar ya. Asik. Nek ra sepel iki ora mungkin. Apa iki gawan to? Gawan to Mas. Gawan. Jamane dian edan jaman jaman-jaman edan Tembok wolak balik tok. lah yo ngetes jaman edan wong tuwa rapi Iki gregel apa iki Mbak? Iki gregel apa? yo gregel masa kini Mas. Kegregelen nak kowe Gregelen kuwi malah kaya wong Kuwi lho diapa iki lho? Gelo iso ngantek. Iso mobat Ketok tapi. iki anu getarane iki 6,5 skala Richter. Kuwi jane gregel apa gempa kowe iki lho. Ayo. Sampeyan edan. Jaman edan Oke. wong tuwa rapi wanci bengi prawane nangis wae mergo wedi karo manuke cocak rawa dawa buntute yen diguyang penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake buntute sing akeh ulune yen digoyang ser adu penake terus sampai jam 4 tuh dalange penak Ora oleh ngono. lah kok iki bablas terus ae Ora oleh ngono. Kudune awakmu seneng Jaluk terima. panganan dikai tambah ya matur nuwun. yo nek panganan lah nek numpak bis
Kudune ade mudhun Lamongan 12 Surabaya gak bosok awake dhewe. Dolan. Ditambahi Wong masen realita ngono lho dolan. Nyun ngapunten niki Mak Cangik. Anu radi bredeg panjenengan. Sing bredeg iki lambemu kuwi. Lah iki wis genah. Iya. Langgak apa ki jenenge? Karawitan. Karawitan wis genah. Musik Mas. Oke. Ah iki lagi seneng iki lagi. Apa ngerti solmisasi apa? Lho, piye to? Yo. Minor. Minor, Mas, minor. Apa? Kowe lho tak warai. Warai, Mas. Lah kuwi ha he Kowe lho tak warai. Teknik vokal. Teknik vokal. Gila. Nyawang tangane iki lho. Oke. Ya. Alah ngerti aku nek iki lagune Bali Sigolo-golo to. Alah. Gala. Ayo nek lakon wayang iki Bali. Tapi kan sesuai dengan arahan tangannya. Arahan tangan delon. Ora. Pas. Enak. Ngono ki langsung iso ya. Ya iso to karo gendang. Tak tuk gendang tuk. Masa Mbak Undi sih ya latihan ini. Latihan kabeh yang ngene iki. Tak tuk. Aja wamu sik, sinden sik gak aku lak wamu. Ayo sinden bareng kene. Sinden yo iso. Bajal. Iso. Mbak, ayo 3 bareng, Mbak. Ayo 3 2 1. Biasa. Pinter sekali langsung iso. Ayo latihane ngono kuwi. Ya kamu. Yoga yo iso. Iso. Jajal ora percaya jajal. Awakmu ora ngerti TikTokan mau kok. Ojo sisine aku. Iso coba. Ayo 3 2 1. Luar biasa. Mergo nyawang arahane. Tiba yo iso pinter-pinter. Iki Drijit tok. Aku mah mbak aku dijajal. Ayo. Yo, 3, yo. 3 2 1. Raiso. Kamu raiso. Niki sentimen kalih kula Mak Cangik. Lah apa mbok angkat tok. Yo iki manut lho kabeh lho manut karo iso. Sinden yoga Pak Jalan komplit sak sonsone iso kabeh. Iso kabeh. Kompak kok. Jajal lek bareng. 3 2 1. Mas, aku tulung koyo ngene iki mau. Lah awakmu ora iso. Kowe manut tanganku iso. Lho kena manut masalahe. Yo. Nadane. Nyapa masuk angin. Aku sore kudanan, Mas. Mas. Masuk angin. Lah mbok ndekno ya kok. Lah kowe masalah ora pas lho, ora pas ndek barang ora pas.
Mas. Gini lho. Ya. Ndek-ndek apa sing dawa? Ya ndek-ndek Ndek beda, dawa beda. Tak duk. Tak duk. Nah, rada masuk wis. Ndek-ndek kae wis. Sini sih. Lumayan. Iya, lo pertama ya. Ndek ya. Ndek wis iso lho, Pak. Enak we. Kok koyo Mas. Dari jalan Di, lo jalan sing dawa. Sing koyo kancane mau lho. Sing dawa. Dawa. Lo mau jalan ndek. Ayo. Daten kok nduk. Kudune napase kuat nek. Napasmu kuat ra dawa. Kuat ora? Ayo. Ya bener. Nah, penak. Napase yo kuat dawa lho. Ndek iso. Dawa iso. Dhuwur. Dinate iku yo manut lho. Iso. Atene. Nyapa? Ora latihan ra patek. Lho, Iki untuk melatih pernafasan dan tangga nada. Latih apa gorakanku bosokno nek ngono kuwi. Lho, Mas, kok ngene ra medun belas iki lho. Lah jarene iso. Ini. Wong telu wae. Niki mboten saged lho Mas Cangil nembang piyambak niki lare niki. Teknike. Amen rada ndredeg lho Mas. Suwe ra kethuk Mas Medot ya. Iya. Saya kudo, jangan. Masa nek nyeluk emas wis. Iya to. Garuda. Iki. Wis beda kowe. Beda to nadane. Aku suara satu. Aku suara dua aja. Kamu suara? Piye suara kene piye? Apa iki timbang? Ini Dani. Tapi iki. Ayo toh, suara telu. Mak Cangil nuwun sewu lho, maten niki kersane niki mlampah riyen sekedap kok. Betul apa? Ya tak tututi. Oke. Ayo. Iya wis meneng sih. Wis to sik to. Enak dene Mas. Bareng nih. Sewu kutho wis liwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu iki, Mas. Gambiangan biasa Mas. Biasa Mas. Ora usah sing biasa lho Mas. Iki mare kleru lho. Oh berarti kae sing mari. Yo mare Biasa Mas. Sewu kutho wis liwati. Sewu ati tak takoni. Yalah. Nadamu kuwi lho. Lah iya. Nah, Suara telu jare. suara telu. Sewu kutho wis liwati. Sewu ati tak takoni. Terus. Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lah, Enak jane. Lungamu ning endi? Weh angel. Bang, tak kok dadi ngono kuwi lho. waduh. Dadar wujude. Acul kumprung. Dadar wujude. Kacange. Nyapa kok iso? Pun anu badar sejatine wujud. Lah apa kok wadul karo Enek sinden dikelontok ndase. Lah kowe yo ngono. Lah kowe nadane ora pas karo liyane ae. Wis nyanyi ngembang. Awakmu ki lho nyanyimu piye? Aku kadung aku wedok ning Pak Kartono malah mbok klothok. Lah kuwi kan jenenge rambutan. Mas. Didoke neh, doke. Yo, doke Mas. Iki nyet. Aduh. Ya ngono kuwi, ya bener. Iya terus. Sinten ngaten iki sinten? Ya bener ngono kuwi terus. Ayo, doke. Yo, la. Aku dosa. Nyapa kok dosa? Kleru dipasang sing apik. Iki padha ndongane bener. Lah, Nah ini kayak brimob. tak
Saya adalah komandan Klepon. Peleton masuk. Pasukan masuk dalam barisan. Loh. Bener kon. Lah kok sik ora ngono kuwi kok dibenerke. Biasane kobong. Mah baleni. Biasane pripun? Baleni pokoke baleni. Dok drudok dok. Saya adalah komandan Klepon. Peleton. Nah. Pasukan masuk dalam basiran. Nah, ini sing bener. Ya. Lah, Mas, dalange apa lho? Nek sepelane ora padha mosok diseneni. Seneni. Iki ra padha dipotong masamu. Niki kanun, sinden riyen, Mon. Wonten pamundutan apa mboten? Monggo. Enten. Monggo. Ngeten, Mas Percil. Nggih. Niki dawuh saking panjenengane Mas Kartono. Oh, nggih. Iki spesial kagem kadang kinasih SH Trate cabang Lamongan. Ngersakaken gending rengu kalih sambel kemangi. Nggih. Derek kula. Nggih. Monggo. Nggih, lak sambel kemangi wonten Probo aman niku. Nggih, pun Rengu nggih, sekeca niki. Niki panjenenganipun Kang Mas Harto SPD. Oh, nggih. Niki beliau ketua cabang PSHT Kabupaten Oh, Lamongan. mriki. Nggih. Lenggah rawuh Nggih. kepareng badhe minggah. Panjenengan Kang Mas Arturi. Monggo mriki Kang Mas Harto. Dipun dherekaken kalian panjenenganipun Mas Kartono. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sebul bet. Nggih. Monggo Kang Mas Harto, Kang Mas Kartono, monggo kepareng pinarak pepanggungan. Monggo. Bapak Kartono. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki wesan muga. Ayo disusul dulurmu. Mikir Kang Mas. Monggo. Loh, anu jenengan matur sekedhik. Matur menapa monggo. Paring dawuh Kang Mas Harto monggo. Mumpung menika pinanggih. Nggih, pinanggih kalian warga masyarakat. Nah, sugeng dalu Kang Mas Harto nggih, monggo. Sak keparing Mas Kartono nggih radi nengah Mas Kartono. Nggih, kula mriki mawon mangke kebaan ta mriku. Ngoten. Nggih. Nuwun sewu. Pak Medot nggih. Nggih, leres. Monggo. Medot Sudar. Medot parapan. Naminipun ingkang leres Bambang, Pak. Lah nggih. Bambang. Maksudipun Bambang Sumedot. Oh, tak kira Bambang Cakil. Awakmu lho. Senenganmu Kon ngerek. Nggih, dawuh Kang Mas. Nggih, dawuh napa nuwun saking Kang Mas Harto monggo. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. dalu. Nggih. Mas Percil niki kula kangen derek kula, Mas Lentem. Oke, Mas Lentem. Nggih, leres. Nggih. Nek Mas Hengki nggih rada kangen jane. Oke, angel niku meniku disekel luput terus lunyu niku mencari. Dalam ngaturaken mangawi bagya kalian Mas Kartono. Nggih. Mugi-mugi pagelaran talu menika saged barokah sedaya. Amin. Mekaten mawon. Oh, ngaten. Nggih. Nembang bae nembang, Bapak. Boten, Mas. nembang Joget. Boten. Nembang. Boten. Paring dawuh mawon, request ki mawon. Nggih, request saken menapa? Lagune napa, Pun? Monggo Mas Kartono menapa ngersakaken. Nyuwun lagu napa ibu-ibu? Oh, ibu-ibu. Oh, manute ibu. Oh, manute. Manute ibu. Ya bener to. Piyayi kakung kuwi manute karo ibu-ibu. Alah, kowe wedi. Nggih, oh ngaten. Nggih. Jenengan anu kula sekali waktu 3 dina. Kesuwen tanggapane bengi iki kaya 3 dina. Tambah kanan wayangane. Tambah 2 dina kas. Monggo kula nyembahake Mas Kartono. Ngoten. Oh, ngaten. Mbake sampun. Nggih. Sampun. Mas Kartono Matur matur. Requestipun Bapak Kartono. Nggih. tembangipun menapa? Sebotol minuman.
Kok ngawur lagune iki lho. Lah iya kuwi lho. Oh alah. Gara-gara sepo. Wis ta. Kowe iki kuwi lagu apa kowe iki obo? Oke, sun. Sun. Nggih, sembah nuwun Mas Kartono. Matur suwun. Sak percil. Dalam. Beliau Mas Kartono menika Matur nuwun, Mas. 7 bersaudara. Oh, ngoten. Nggih. Engkang pembayun, Nggih. pembarep almarhum Bapak Kaslim Wahyudi. Oh, nggih. Nomor kalih Bapak Nurdi. Bapak Nurdi. Nggih. Nomor 3. Pensiunan Angkatan Udara. Oh. Nomor 3 Ibu Hajah Astuti. Nggih. Nomor sekawan Ibu Suweni Indarti. Oh nggih, Ibu Suweni. Gangsal. Gangsal. Menika panjenenganipun Bapak Kastamaji. Nggih. Lah nomor 6 beliau ini Pak Kartono. Oh, Pak Kartono. Ingkang asta wonten pelayaran. Nggih, pelayaran niku. Lah uragelipun Ragil. asma panjenenganipun Mas Heri Wahyudi. Beliau ngastanipun wonten Pertamina. Wong ngoten. Niki sing wayangan pundi mawon? Sing sampun wayangan. Nembe Pak Kartono. Berarti tesik gangsal. Kok dicik 5. Nggih. Monggo nderek pun aturi menika ugi wonten pundutan. Oke, monggo dipun anu. Seruning. Seruning Mustika Tuban niku. Nggih, Seruning Mustika Tuban. Slendro niku. Lah pun monggo menika pundutan saking kalau mau Roko Mas Sudarto sekeluarga. Saking anu nggih. Joto. Nggih, Mas Sudarto. Utawi pun aturi anu kalau mau sambel kemang ini Oh nggih. Niki wau pamundhutane napa? Sriuning Mustika Tuban to? Nggih. Nggih, aku tau rono, Mas. Alah. Endi omek Sriuning? Ora lah buat Tresno kuwi to, Le. Lan Sabeyopati to. Lah iya kuwi. Niki lagune napa riyen? Sebotol minuman. Oh, sebotol minuman. Permintaan dari Bapak Kartono. Terus sebotol Ketoke lagune gara-gara sebotol minuman tapi isine apik. Oh iya. Iya. Iki assalamualaikum napa le, Pak? Pak, napa niku? Niku melih. mengke gampil. Lanjut ke sih. Tak menawi diwaos riyen ngono. Jenengan waos riyen, Mas. Pun mangke gampil. Nika ugi wonten pundutan saking Bapak Wasiadi. Nggih. Ploso Lebak. Ha menika ngersakaken alangga mangenteni anggitanipun swargi Bapak. Oh, nggih. Mengke tak aturke ning goro-goro saged. Nggih. Sembah nuwun. Jan suramum pokoke. Mboten umum niki semangat sedaya penontone nggih sae. Luar biasa. Tetep komplit ngantos mangke paripurna. Nggih, siap insyaallah. Mas Percil matur nuwun nggih. Nggih. Sampeyan ku yo ngono lho. Lah napa? Oh yo terus kancane di oke. Walah kula niku pokoke niki untung kula mboten beto melih niki wau. Kula niku saestu kali jenengan niku mboten balung rine kula niku. Pokoke terima kasih nggih. Kripik edang gondong telo sithik edang waton rata biladas pur dilatah boleh lagi tak peluang mandi biladas pur pacang boleh lagi tak perlu mandi. Wong sing kentekan abang lho lek ngomongan kuwi lho. Wis apa to, Heng? Ngomong. Mas nggih. Nggih. Pripun? Ajangi. Ndongake nggih. Kula mboten saged matur napa-napa. Lah kok malah koyo Sik ta. Lah terus. Lah kuwi mau iso kok iso. Saged namung nderek ndedonga. Lah ngono. Mugi-mugi Bapak Kartono sakeluarga tansah pinaringan bagas kewarasan. Pinaringan rejeki ingkang barokah slamet fid dunya wal akhirat Allahumma amin. Lan ingkang dipun kitanaken saged dados lare ingkang soleh piguna tumrap bangsa agama lan negara. Nggih. Sembah nuwun. Kula nggih semanten ugi mugi jenengan sehat terus. Amin. Lancar. Amin. Wayangane laris, tanggapane iso saulan swidak. Pak, saulan iku 30 dina lho, Pak. Ora apa-apa wan bengi. Oh, jane kok swidak iki sing wae ndonga sing dhawur pisan. mangke umpami kula longgar mangke anu sowan ngilen anu Siap. Kula ning ndi? yo ning daerah kene Rembang kulon. Rembang kene klentem lho. Kok rumah aku. Mbak Probo ini. Mbak Probo. Matur nuwun. Sami-sami Pak D, nggih. Sik toko terus Pak D iki terus piye lho? Lah nggih jenenge nggih lagu ta Pak D. Kula anake sapa? Lah pripun napa?
Nggih, Pakde. Nggih. Sembah nuwun sanget nggih. Terutama Mas Percil saestu terima kasih sekali. Nggih, sami-sami. Jenengan luar biasa nggih. Mugi-mugi sanes wedal mangke kepanggih melih Macange. Amin. Amin. Monggo nderaken. Nggih. Ngaten sawetawis nggih. Ayo Duk nutuke lakone dhisik. Ya, engko tak dadi tukang ingkang sinuwun ya, Mak. Ya, engko tak dadi duka, Duk. Siap pelangeng kalang jana belarang pandang saratin non. Kena lir kakunang surang sorot petan padang.